Mi, loh, kok tutupan sih? Aduh, beneran ini ki apa teh delok YouTube suwe gak tau delok. Mumpung wong ku gak ono njupuk dengklek sih. Apa men iki ngene iki kok suwe gak delok YouTube seneng aku wis ketinggalan wado aku. Teko omah gak kenek. Elopo iki. Oh, engai. Iso lucu ngene sih. Duh, nyar rumah. Aku nek kono. Ampun gak ono umi iki. He. Lapo Mi? Lapo kok iso guyu-guyu kayak ngene ndek kene iki lho lapo? Ora iki lho. Lho, wifi ku ya. Mulai wis dikandani sampean ku lak wis tak ganti sih password-e. Lho, kok sapa? Nyaluk altas ta Mi. Arek ku sing Sampeyan yo motor duwe, kos-kosan bek. Tapi masang wifi sulit ya sampean iki kok menang. Mi eman ta Mi wong mek wong sitok lho sampean kok medhi temen saya dituruti. Lah sampean ku soge sampean nemu momen gak duwene nak ikhlas aku. Wong soge mau medhi gak pasang dhewe mari tak gantine wifi ku. Ya aku nyaluk atap maneh ta. Atap tak Wes ta lali. Mungkin lho janan Di wifi ngono kok medhitne terus mari bendam aku blonjo-blonjo. Ikhlas ta enggak? Ibu mah aku lek musuh sampean niku aku pasti aku sing dadi sing salah. Wes mulia marun tak ganti marun password wifi iki. Oh, anjene rohani kuwedhi dijaliki ngono gak oleh gak murane wifi ora kelong opo-opo.